Assalamualaikum guys, selamat pagi ki acara nih rewang. Ini wong sunatan. Kok udah ngene. Rambutnya asli. Jangan Pak. Ini apa tak? Apa dia enggak modal ya? Gitu kan. Ini enggak modal untuk ini kapan? Enggak, makanya aku teko apa ngone. Jirene. Jirene nganu. Gak duwe rasa paling. Paling ya yu. Hah? Gak duwe rasa. Heeh. Sing budal apa iyun udah. Aku gak nyang dek aneh gitu lah. Kapan dah aku? Nih tuh kini kan nyapa dah aku pasan? Lah ya mbuh, kapan apa gitu? Oh becek. Apa iya? Sopo iya. Oh lah ya elengku becek yun. Lali aku. Beceke sisuke. Oh iya. Kegedean Mbah, dadi dua kuwi. Jan. Wong kaline ra teko ya mesti lek pedhot to. Assalamualaikum guys. Ono klarifikasi jarene Dong acarane sunatan. Saya aku dadi rewang. Yuk malah metu kae. Ngantane ora kok metu kae lho anak ora dikeki metu wong-wong to kae. Heeh, wong kena gebange malah kunci. Gak iso mlebu. Saiki sugihan Drama mbiyen cilik-cilik. anak ora oleh. Areke lho, malih benci karo mamae pernah ya, Jarane mama. kalau artisnya kelambi kuning pokoknya. Kelambi kuning artisnya. Nang tak apa lho. Wah, iku lho dibaca kebayang ya Bang. Pangkat nom ya. Tapi yo gak merasa bersalah. Lah Ahmad Dhani. Tapi anak yang pertama kan anu, urung sempat rabi lho. Ya. Anak pertama urung sempat rabi. Anak pertama Safirani karo anu, mulang. Oh, Safia ta. Gulu-gulu tak libe. Bisa aku ya wis to. Apa nek? Andi anak Safia. Kalau urung rabi berarti jam sini. Berarti diam-diam. Iya, diam-diam Masuk omayane maksudnya gembar-gembar media ngono kuwi gak wani bantah iki kaya iya. Kuwi lho waktu dadi ratu dewan ngono lho. Antara ratu kae lho. DPRD. Dhisik. DPRD. Tapi duwite kan iwak. Aku kok gak tahu. Oh, Uji to. Kaluwe kae lho koyo golongane kuwi sing gawe putri kerajaan. Sing gawe ngono. Biasan kuwi malu berapa M. Sing waktu kiraman lho. Saya berhasil masaingan. Jam rola terus tas-tas channel merek-merek gede-gede. Biasanya ya. Bojone CEO. CEO. Timbang bojone artis. Jadi kuwi gak gelem duwe anak. Sopo wae Irwan Muslim. Wis menikmati hari tua lah. Nah, nu apa kuwi wedi. Dia kan wis tuwek, wis ora duwe anak. Anak cilik wis mati, heeh, wedine ngono kuwi. Soale dhisik tinggal bapake umur 8 tahun jarene lho. Dek mbek bojone dhisik ndak anak piro? Ora ada anak to ya. Warga Cendana bojo jenis iki. Oh, Warga. oh alah. Oh, itu tiba ya. Kadang yuk. Dulek tuki ndang lek balik. Pak Pano yang model yo. Lah mur arek putih kok. Ngene ae. Pak dosa loro anak putih. Iki lek ngene ndi? Kamerane madhep rene. Ini kapan? Besok jarene. Nang tak delok nang jeneng. Gak digawa lagi. Kalau ngikut jeneng. Ora munggah lah ya ora teko niku. Iki sandale sapa teh? Kena mencret. Kalau duduk senang guys. Nah, selamat lu rambut saya semua.
Seneng. Iya. Mampir tuku wineh lele. Kok malah rene? Yo, Namanya seneng kono kaya wingi. nganu cuwil. Beda rumah. Kene kan rumah saku. Winginane pas rene kan enak. Saya kira enak nehnya. Apa urung ngono? Boten kan sampun medal ingkang yang kemarin. Orangnya ngambil itu ya kayak kecil. Yang cuwili. Ya, yang kecil itu udah diambil. Oh, Nah, ya kalau yang dari yang besar itu kan batasnya mungkin kisarannya. lah. Menyoteng, Bu. Kayak modal Kurang apa nih? kurang saya. Ini, karena pasarnya buat buai. Ambil. Nyapa sak menit. Yo, Bakaran mawon, Cok. bakaran. Bakaran. Bakaran, Bu. Lah iki meneh apa iki? Iki meneh iwak apa iki? Nila. Nilai sawi lho. Patin bawal kita nggak produksi, Pak. Cuwil cilik anakan. Ya. Iwak sing apik-apik kok ning Mbak Supake kali. Nila iki. Oh, Nila. Tip Nila, guys. Monggo sekedar akan berapa? Cuwil kayak ngono ya. Enggak, iki luwih blende. Monggo sing badhe bakar masalah. Sekarang Kayak orang mancing lho. sepasnya dok. Kayak nganu pari kayak. Tuku nang mana enak nang kono. Ya, si urip ngono lho. Wonten ada nyiapin yang itu juga yang mau dimakan di sini juga bisa mriko nang warung mriko. Oh. Sing dulur-dulur nggih monggo mriko. Foto-foto. Loh, delok ngono lah. Yo mati lah iku deh. Santai. Maghrib. Maghrib banget. Ning ndi? Oh, ngapain tadi? Ndi gak ana sing 200 gak ana aku sik. Tak. Lah iya ning jero. Ngantok. Pirang kita. Panen wingi lho untuk pirang juta. Apa nih? Untuk 4 juta langsung sorene yuntek. Petang atus. Langsung gue tuku skincare.